Nah yo wong-wong yang menisdok lautan, aku keliru melu bos, yang mene malah lagi yang meje megae. Ayo dilawe. Kerja wis wengi lho. Aja kaya melu londo. Ancen nganu Kang Bos kuwi ngukuli company gak Kang rencane. Lah aku ora patek wani ya mene leren iku. Engko ngenteni setengah 6 biasane aku. Company ini urung teko. Nasib bayaran ora sepiro ya mene ijekon megae marung mentongol belas company ini rene company ini cari pacul temenan iki Weh, kerja kok dememel ae. Nah, wingi ngrepeh-ngrepeh pengangguran, saiki iki kerjaan malah gentenan dememel ae caramu kepiye njaluk. Alas bos ora dememel kepiye wong ya mene jem megae ora lumrahe wong megae bayaran ora sepiro Kerja untuk memal dememel kuwi jedean kerja ta ora? Maida maidu bayaran ora sepiro cara apa dhewe kuatel direwang nganti Yahmini Maida apa itu jae lah tak roh le megae ini dene kepiye lah jajal lah Diperintah kerja malah mutung. Ora kodiah kerja ndak wis. Wis tak jajal tak paculane dhewe. Aduh. Lah kok kesane ngene? Aduh. Aduh, bojoke. Bojoke lagi ngene, ayo pegel rekoso jebule iki.